Ah, enggak lu kayak cuma isi bensin walah. Emangnya biasanya bensin seliternya tekan. Wah, iki seneng ngrono bakal bensin madeg-madeg tapi ora madeg. Ada warna sepor kok iki. Iki lur es ngendi iki yo. Sing murah tapi. Wong ono pereng ngarepan ngono ono bakul es sing murah. Oke, jum ijal gas ngono. Weh, lah iki kan teh rakyat. Iya iki bukakan anyar ngene. Oh. Es murah. Oke, jajal tugas ngono wae. Yo. Koyo apa? Es teh jumbo, teh rakyat iki. Rekomendasi sing seger-seger ning wilayah Pesalakan. Variane menu akeh, teh rakyat maron, tepatnya ning Kelapatan Jalan Pagerukir Maron Selatan, Desa Pesalakan. Stay skrip pancen beda regane rego kanca. Mbak, jadi pur, Mbak. Oke. Sampai ngespres ke jejak posisi sana pembeli kok. Ish, lagi ora lega iki nyeplos sedotan iki. Oke, terima kasih pelayanan yang sangat baik. Wih, yes. Marai lali panas, lali kesel. Oh, lali yo mampir ning teh rakyat, sekri rakyat regane merakyat.